cinta setan juga lari kau salah kacir. Guru-guru merdeka ing sajuru negeri bangsa Indonesia. Ing sajuru negeri ingkang ngamut sifat pelajar Pancasila, gotong royong lan kebinekaan. Ayo bapa sepun berhut yang guyong kurikulum merdeka. Bingung ke para siswa lan guru sing padha paring piwulang. Ojo digawe perkara lumakune wektu mengko bakal bisa kulit. Alah anane ya mung tekne dhuwite negara yen ra gelem nyengkuyung programe pemerintah rasah kaganggu karo kakek sumingkira. Jeneng tari tradisional ing Indonesia sing mengko dipentaske ing pagelaran kelima yaiku proyek penguatan profil pelajar Pancasila.
ngasilake siswa-siswi generasi penerus bangsa sing duweni karakter pelajar baru.